Kita kelihatan panjenengan Bapak Erina iki pinter wonten Kampak Moto Lamongan Jawa Timur ya. Soho Mama Reta Sukindalu. Pak Dapina, soho Ibu Dapina Kendem. Selamat malam. Selamat streaming. Udan-udanan waduh. Kira Pak Sri lho. Tangga gong. Tapi janji wong waliku aja nganti lali
Jadi wis suwe Mas ya ora tau ketemu lagi gak neblok ketemu pisan aja gawe gelo wis suwe ora jamu cak gak kesel ya Dek jamu bongkotan lho apa iku enak iki wis suwe jejer ora tau ketemu bareng ketemu aja otot-ototan wis suwe Mas ya Dek jamu Dek jamu pisan ya kok godhong manira enak iki ana vitamine wis suwe ya Mas ora tau ketemu pisan lah kok aku pikiran tukokno Dek jajan apa wae apa jenenge nek gak roti pelas aku yo emoh gak ana wong dodol udan ditanggapno kerawitan model apa nek gak margo laras jare yo emoh milih eten apa nih lanjut demen lanjut lunyu jamu pisan godhonge apreng wis suwe Mas ora tau ketemu wong ketemu pisan lah kok kudu nyanding iya Mas suwe ora tau jamu godhonge rawe keroken kok Mas garane enak wis suwe ora ketemu bareng ketemu lah kok ana sing duwe jamu pisan pindho ya ora apa-apa godhonge lembayung pisan wis suwe gak tau ketemu pisan ojo digawe